Alasanku kenapa tetap konsisten posting VOD walaupun VOD-nya urung langsung pada FYP. Sebelum pembahasan karo disambi nyapu mburitan umah. Alasanku kenapa saben dina posting VOD walaupun posting VOD-nya kur sekali dalam sedina. Ya karena nyong sebenarnya wis tertarik gawe video berdurasi panjang dengan konten kegiatan sehari-hari wis ki jamane nyong dadi afiliator nang TikTok. Tapi nembe mulai wani gawe konten VOD bulan September tahun 2020. Apa maning setelah nyong konsisten sebulan posting VOD banjur FYP dadi luwih semangat maning golek gawe konten VOD saben dina. Ya memang dolar VOD siki seret banget tapi genah kang konten VOD akunku dadi mulai berkembang dadi akeh sing ngefollow. Soale disit pas nyong kur posting foto tok kur siji loro sing ngefollow akunku. Nyong posting VOD pun ora selalu FYP ya, kebanyakan VOD ku sing FYP tek posting sebulan yang lalu nembe FYP. Ana juga sing nembe posting VOD loro sampai telung dina langsung FYP. Tapi nek ana salah siji konten VOD sing FYP, VOD sing lain view-nya juga melu naik. Nyong nek kur mikiri dolar dan dolar tanpa memikirkan akunnya nyong bisa berkembang apa ora, ya bisa bae kur posting foto tok tapi mesin nyong akhirnya kedereng dewek. Ya ora apa-apa, gajiannya lambat, sing penting akunnya kon berkembang disit. Sing urung pada MK ora usah pada minder karo konten kreator sing wis pada MK gasik. Kebanyakan sing MK negasik akunnya anu urung berkembang. Contohnya nyong bae lah 2 minggu konsisten konten langsung uli undangan MK dan posisi anu akunnya nyong urung berkembang. Jadi goleng konten gedebek-gedebuk banget dan kerasa banget keselek. Pokoknya sing urung MK fokus bae ngembangna akun. Kebanyakan sing akunnya wis berkembang terus nembe MK sebulan konten langsung gajian dan gajiannya juga biasanya akeh. Nyatane sing akunnya urung berkembang banjur wis MK ya kue nakono perjuangan sing sesungguhe aja dikira wis MK sekali posting dolarnya langsung nempel akeh loh. Nek anu dolarnya langsung nempel akeh mesti sing wis pada MK gasik gajiannya pada cepet-cepet, tapi kenyataannya anak bae sing wis MK berbulan-bulan pun urung gajian. Ora usah ado-ado, contohnya bae nyong lah ya moga bae dalam maning gajian. Ya walaupun konten VOD-nya wis akeh sing FYP tapi jumlah view-nya urung ana sing sampai jutaan. Mulane ya kue dolarnya golek ngumpulna suwe, tapi ora apa-apa lah ya, nikmati bae proses demi proses. Bisa gajian lewat FB Pro ora segampang sing dipikirna nang wong sing ora tahu ngonten. Kebanyakan ya kue pada ngirane wulan siki gabung FB Pro wulan ngesuk langsung gajian berjuta-juta. Yakin sih nek segampang kue bisa gajian berjuta-juta kang FB Pro tak jamin mesti pada berbondong-bondong dadi konten kreator nang FB Pro.